Thank you.
terus juga lagi. Thank you.
apa lur? Nek tetep mapan ana kono nggih. Eh jadile dijoki. Eh jadile madhepe yang panggung. Jadile madhepe panggung nggih. Jadile dijoki sing ora apa-apa ning yo jadile tetep ning kono. Kira sepatus kanggo mager. Konsol-konsol YouTuber tetap mikir ya. Konsol mundur, masalahnya kok berpengen.